sugeng enjang kanca-kanca. Sakniki kita badhe sinau bab ajar basa tembung wilangan nggih. Wonten ing basa Indonesia, wilangan niku tegese hitungan. Monggo kita simak sareng-sareng basa ngukune tembung wilangan. Nah, niki sampun wonten angka-angka ingkang badhe kita sinau. Siji niku artine 1, loro artine 2, telu artine 3, papat artine 4, 5 artine 5, 6 artine 6, 7 artine 7, 8 artine 8, 9 artine 9, 10 artine 10. Niku wau basa ngukune tembung wilangan. Lajeng sakniki kita badhe nyimak basa kramane tembung wilangan. Wau ngukune sakniki kramane. Setunggal niku artine 1, kalih artine 2, 3 artine 3, sekawan artine 4, gangsal artine 5. Nah niki angka 6 dumugi angka 9 niku sami kalih basa ngoko. 6 artine 6, 7 artine 7, 8 artine 8, 9 artine 9. Nah, sedasa artine 10. Nah, kanca-kanca mekaten penjelasan saking Bu Emma. Sakniki kanca-kanca badhe ngrampitake misi dolanan tembung wilangan. Mangke Bu Emma nyiapaken angka-angka kalih basa ngoko lan kramane. Kanca-kanca tugase njedhokake nggih. Semangat kanca-kanca, matur nuwun.